Bagong gareng Petruk Yemene pada tak marai supaya nyambut gawe. Bagong hadir ketua. Garing hadir ketua. Petruk hadir ketua. Kai tulung alas si Randu dibabat amarga sukete wis ketel supados mboten krung sebi. Kulo Bagong mewakili konco-konco siap Kiai. Iya, Cak Bagus. Tulung besok kowe alas si Randu angger wis dibabat. Pantak gawe omah istana kangge lare-lare putu-putu minangka alas ngrung sepi. Nggih, kudu dibabat supados padang. Tulung tingai kangge ceblak-ceblok tanduran pari. Tulung digarap sing bener nggih, Cak Bagus-bagus. Bagong mewakili konco-konco siap Kiai. Tuli kae sawah sining blok Ribu Andil enggel panen. Tulung diengahi separone didol kanggo musim rendengan. Tuli kanggo sangu babat alas si Randu amarga sukete wis ketel ngrung sepi. Tulung sing temen-temenanan ya, Cak Bagus. Inggih Kiai, siap laksanakan. Nggih. Muga-muga slamet mangkat slamet balik slamet. Langkalangan apa bae. Mugi-mugi Gusti nglampahi panen kang oleh akeh kanggo sangu babat alas si Randu. Sale alas si Randu ngrung sepi jagat. Mangkane kudu dibabat. Kula ngutus bocah-bocah bagus. Amarga bocah bagus atine tulus. Semoga lulus babat alas si Randu. supaya alus.